dereng boyongan. Najar menika dereng dipun boyong wonten widara kandhang nanging sampun kelajeng pun bapa menika kula ngaturi sanak sederek tangga tepalih kadang kadehan mitra rowang nger. Malah kepara tratak arambat menika dereng dipun bongkar maksih meger-meger wonten palataran damel dalem kepatihan kursinipun mejanipun maksih dipun tumpuk januripun dereng alum sumbangipun dereng dipun netang lah yen ngantos kula misahaken anak kula Antiwati kaliyan Udawa kados menapa raosipun yoga kula nggih kados menapa raosipun yoga kula pun Antiwati mongko kula rasaken kekalipun sami tresnanipun Udawa kaliyan anak kula pun Antiwati kapinujon kula mboten jarak Udawa menika ngrangkul lungayanipun anak kula semantun ugi yoga kula menika lajeng ngrangkul Udawa tansah runtung-runtung rerentengan tilem inggih saring upami sami daring nggih sesarengan siram nggih saring badhe wonten pundi kemawon nggih saring layan ngantos pun bapa kula tegel wentala misahken anak kula oh Iwang Agung kepentu menapa ingkang kula sandhang yen ngantos kula megataken tresnanipun anak kula nggih. Koko Prabu kados pundi? Aduh Yai. Pun Kakang kula mboten saged gambar kados menapa. Kados menapa menggalipun Paman Patih Harus Sengkuni. Menapa tumon Yai? Menapa tumon ing ngatasipun tiyang sepuh kok kudu tegel karo yoganipun piyambak. Kinten kula yen tiyang sepuh ingkang luhur bebudanipun mboten badhe kuwawi tegel dhateng atmajanipun piyambak sebab anak menika badhe nyambung sejarahipun tiyang sepuh anak menika badhe nyambung sejarahipun tiyang sepuh Yai. Bapa Penemban Durna petangan kula namung milih nggih Lesmana menika kepengin jawab menapa mboten pun ngaten mawon nggih pengin jawab menapa mboten yen upami kok adreng lah nggih cara menika purun mboten purun dipatih suku kedah megataken Udawa kaliyan Antiwati ning yen upami dipatih suku kok mboten kuwawi mboten tegel mboten purun cetha menika badhe bladak sifat merong kampo jingga nyiwaken dhateng dawuhipun Angger Duryudana. Le dados pamong menika namung lairipun DDP nggih. Lairipun DDP nyuwun blanja nyuwun bayaran. Ning atine Dipatih Sengkuni menika nyiwaken kaliyan Angger Duryudana. Pamong sing ngeten niku yen cara pun bapa niku pamong cap tempe menika nggih. Blendra-blendre ucape esuk dile sore tempe kaya banyu tumumpang wit sente mboten wonten paedahe menika nggih menika. Pun dipun tanting teman dipun tanting. Kula kuwirangan nggih kula kuwirangan. Ing atasipun nembe mawon kula mantu. Nembe mawon kula mantu dereng pikantuk sepasar kok do pegatan. Lajeng nasibipun yoga kula wanti-wanti dos pundi. Paman Patih Harus Sengkuni tetep boten kuwirangan jalaran Antiwati menika jinatu krami dening yoga kula Lesmana Mandra Kumara. Dipatih Sengkuni sampeyan niku ajeng dimulyake. Nek upama Antiwati dadi bojone Mayahku Lesmana Mandra Kumara niku anak ratu. Ginadang-gadang sampeyan duwe calon mantu ratu. Besane besan ratu, putune besok ratu, buyute ratu, canggahe ratu. Menika dicuni wong digawe kepenak, digawe mulya kok sampeyan ngrekoso. Denebaken kula nyuwun dinten menika kedah dipun pisahaken.
yen paman sing nggone badal dawuh kula tumbung saking negari Ngastina boten perlu praja Ngastina nggadahi pepatih kados dene jiwanipun paman patih harus sing nggone esuk dile sore tempe ora nuhuni karo ngendikane Ratu Gustine. Aduh nggih anakku nggih Antiwati Antiwati kadang kula Yayi Duryudana pangeras kula jagat saya dangu kok malah saya rusak kebegan para nayaka ingkang candala budinipun saya dangu saya rusak nggih kula nampilan midhangetaken aturipun paman Penemban Durna semenipun namung nglanci pijarang papak remenipun namung damel urup-urup mboten damel urup-urup nggih ning kula atur kula kepengin mulyaken wayah kula semana Mandra Kumara sing jeneng tembung saged ngenaki tiasing sasama nglegani kali wayah kula nggih ngeten menika ning rak dasaripun menika mboten jujur dasaripun menika mboten bener pun nggih sak menika mboten perlu ngrembug bener utawa mboten jujur kali mboten perlu sing baku tujuane urip menika menapa Rak Lesmana mung kepengin mondho nganti mati titik pun ngeten mawon nggih pun ngeten mawon iya kula pitados kalian Bapa Penemban Durna kedah pitados kalian pun Bapa malah kula ngemutaken najan Angger Baladewa lenggah wonten mriki yen ngantos kok mboten sarujuk mboten kersa nayogyani cetha menika Angger Baladewa sami kalian dipante sing kuni menika nggih menika le apik menika namung ujar lamisan lamis samudana apik niku mung laire ning batine nyiwake kali Angger Duryudana pun dipun tanting mawon Angger Baladewa badhe midu kali Angger Duryudana napa jeng belani dipante sing kuni pun ngeten mawon nggih Koko Prabu kados pundi kula tak mboten tumut cawe-cawe tunggak dadap pun kakeng kula ora melu nggarap tunggak waru kula mboten melu-melu yen wonten ketelaya ing lakon yen wonten kesanja baya swarga neraka mangke kula sing nyangga yen neraka mangke kula rasane dhewe Durna tak manjing teng neraka sampean dereng priksa neraka niku malah nggone sinden kalih penyanyi ning nek swarga niku nggone wong sing apik-apik alim ulama nggone Mbah Kiai Pak Kiai mboten enten penyanyine ning nek golek neraka niku nggene sinden kalih penyanyi kula milih neraka mawon nggih lah menapa tumon Yai wong pendeta kok ngaten niku ngendikanipun Paman Durna kula suwun kanthi saged Bapa Penemban Durna kula aturi cedhak wonten dalem kepatihan Plasa Jenar wigatosipun dos pundi nggih ngirit Wadyabala Sata Kurawa dinten menika Udawa kedah uncap saking Plasa Jenar yen pamit paman patih harus ngguni boten kersa misaken Udawa kalian Antiwati boten namung dipun tunduk malah kepara dipun lebetaken gedhong pakunjan lah cocok nggih cocok sarujuk pun Bapak sarujuk Dimas Kartomarmo metu njaba tata-tata siyaga ngayuda budal nukang padha gantung siba ingsun arsa kondur kraton
Prastawa timbalan dawuh paduka daya-daya nyuwun pamit madal pasilan. Wota. Mangkono wis paripurna pangandikanipun Sang Prabu Duryudana. Nglenggahe tembung sabda Pandhita Ratu, sabda pangucap Pandhita Temen Ratu wis ngarani. Jelek saking palenggan dampar gading arsa kondur anggedaton ing aib sangganing Banjati Byada manggung katanggung Jaka paloro-loro. Kondure sang neteka mistara bebayang kare yen Cinandra. Gedhe prabawaning ratri terus manjur kewuryan
Paripurna sang nata nggenya kondur angdaton ing ayep sangganing Banceti Byada manggung katanggung Jaka paloro-loro ing semurungeh ing pasemon katandha datan jenjem nggenya kondur ngedaton siri menganti datan kersa pinarak Brajanala datan kersa kendel amung kandheng sak ngajenging kori dana pertapa mirsani uparengganing gapura kinarya lipur ndriya winastan kori dana pertapa agengipun sak prabata siwi mustikaning gapura sinung manih ing warih sapuh jengki agengipun rebut sorot kelawan Hyang Pratanggapati sirap Prunggusari tetebeng kaya tembaga hanging wung kaya kluwung kang ngunjuk warih korining gapura dumadi saking kayu jati ginambar jalu lan wanita kalamun minep kaya manten pinanggihaken yen menga kaya bidang posa pasian kori dana pertapa wiwit nginggil dumugi ngandhap ing sining piwulang urip ya piwulang ingkang utama katandha ing inggil ana wujude kembang pancawarna tembang iku salokane urip uripe sapa aku lan kowe kabeh pancawarna panca iku 5 warna iku rupa utawa wujud dawing Gusti wong urip kudu nindakake 5 wektu salat sembahyang madhep mantep ing kiblating panembah dene pepetan wujude ula kang gubet wreksa mengko karep aja ngulu barang ingkang ala nadan mung sithik nanging mawa wisane mandi gambare banteng lan macan salukane wong kang dhuwur pangkate sugih bondo donyane piwulanging agama suci wong sing sugih tetulung karo sing miskin sing pinter mulang karo sing bodho sing dhuwur ngayomi karo sing cendhek nanging kuwalik jamane akeh menungso ning padha ora duweni rasa prikamanungsan gapura minangka watese merjupada lan ing kelanggengan tinenggan buta kalih cingkara bala-bala upata besok menungsa yen wis tumekaning pati dudu pangkat derajat bojo bondo nanging ingkang den takoke mung kejabahe wong urip apa agamamu sapa sesembanmu lan sapa panutanmu yen bisa mangsuli gayo mring swarga loka dipethuk widodari cacahe ana 40 widodari iku sak temeni mung sanepan kanugrahan kang sifat langgeng nanging datan maujud yen nggone urip ngedhe marang piwulanging agama suci den takoni datan bisa mangsuli satemah ngambah wut ugalagil nguwat rambut pinara sasra nguwat dalan siratal mustaqim satemah kecemplung neraka jahanam kang isine mung sarwa sarwi geni ngombe geni madang geni turu ya ning geni klabang ures kala jengking sak jeding-jeding gantya ingkang winurusita ing mangketan kadang mapan wonten ing alun-alun negari Ngastina solah bawaning para kadang sata Kurawa pating balarat pating bleber candarane kaya mina katempu ing jala
tanpa lungguh nger mundur sang Rakyana Patih undang ingkang prawadya bala Pak sur tambur myang suling mewaka kandha warna